Di segala situasi, di segala suasana. Situasi, kondisi apapun kita harus siap sedia untuk bakul kacangnya pun gini. Iki urip-uripan kondine. Biasanya gawe apa ki? Nggih gelungan. Gelungan. Nggih sanggul. Jane yo ganteng jane. Bismillahirrahmanirrahim. Wabarakatuh. Assalamualaikum. Namanya salam pembukaan itu assalamualaikum sih. Nyapa kok langsung mbok jujuk wabarakatuh. Salam kuwi sing komplit. Wong ulo salam kuwi hukume sunah, sing jawab wajib. Dadi padha entuk pahalane. Ngono ya Mas ya. Dadi salam kuwi sing komplit aja langsung mbok jujuk wabarakatuh kuwi. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sik, awakmu kuwi santri nomor piro to?